Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tsumma ila hadratin nabiyil mustafa sayyidina wa habibina syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila arwahi alihi wa sahbihi wa auladihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Syukulillahi lana wa lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tsumma ila hadrati musyaffi wa dzal kitab al-hikam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nawaitu ta'alluma li izalatil jahli wa qalbi billahi ta'ala. Niki niat ngaos kitab hikam, ngaos napa mawon dan ati kula lan jenengan dipuniati kanthi ikhlas bi husnin fi'lin wa khulusin niyah. Penggawe sing bagus ingkang dipun barengi kalian niat ingkang ikhlas menika sepindah estu hakul yakin Kanjeng Nabi Muhammad iku rawuh wonten ngarsanipun kula lan panjenengan. Sasampunipun Kanjeng Nabi rawuh menika kula lan jenengan dipun tingali dhateng Gusti Allah Subhanahu wa taala lan dipun sekseni dhateng Gusti Allah taala. Dados ngaos ingkang dipunyati kanthi ikhlas setunggal Kanjeng Nabi rawuh kaping kalih Allahumma Gusti Allah nyarengi kula lan panjenengan. Lajeng Allahu nadhiran alayya, Gusti Allah ningali kula lan panjenengan. Tur Allahu syahidan alayya, aku yakin Gusti Allah dados saksi utawa nyekseni kula lan jenengan anggenipun nglampahi ngaos iki. Pengdamelan apa kemawon sing sifatnya perkara bagus dipunyati kanthi ikhlas nggih niku Gusti Allah syahidan alayya. Mula ngaos kitab hikam estu artine dipun tata dipun niati kanthi ikhlas ampun nyepeleke pendamelan ibadah sing sifate lah mung salat tarawih gampil utawa lintune sedekah gampang. Dan iki ampun atas wonten. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma li izalatil jahli wa qalbi billahi ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Ngaji sapa ingsun ing kitab hikam kelawan nyebut asmane Gusti Allah. Sifate Gusti Allah Ar-Rahmani, zat kang paring welas asih ing dalem dunya lan akhirat. Sinten kemawon ingkang gesang wonten alam dunya kersa ibadah napa boten ibadah tetep angsal sifat rahmane Gusti Allah, tetep dipun paringi rezeki saged mangan wonten alam dunya. Iki hak Gusti Allah gadhahi sifat Rahman. Sifat Gusti Allah Ar-Rahimi, zat kang paring welas asih
ing dalam akhirat tertentu maring wong kang mukmin bloko. Ning sifat rahim benjang wonten akhirat kelaku kangge tiyang ingkang Islam ingkang kersa ibadah gadhah iman dhateng Gusti Allah. Iki sifat rahim wonten akhirat kula lanjenengan angsal pitulunge Gusti Allah, angsal welas asihipun Gusti Allah sebab nglampahi ibadah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah sakabehane puji. Dan pun dipun arteni sekabehane, ampun dipun arteni utawi sekabehane puji kang datang perkara setunggal mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah sakabehane puji ukai tetep lillahi kagungane Gusti Allah. Sifate Gusti Allah Rabbil alamin kang ngobahake alam kabeh. Iki murate kitab salibune hikam dipun arteni Rabbil alamin, pangerane wong alam kabeh. Ning kitab hikam kathah makna murad. Sifate Gusti Allah Rabbil alamin kang ngobahake alam kabeh. Iki obahe kula lanjenengan, menenge kula lanjenengan niku kabeh kersane Gusti Allah. Iki dipun eling-eling. Menenge turune obahe nyambut gawene niku kabeh sing ngobahaken Gusti Allah. Nafase kula lanjenengan ambekane mangane uli ngantemi wong, uli ngenyek wong niku kabeh Gusti Allah ingkang ngobahake. Sebab Gusti Allah sing ngobahake kula lanjenengan, obah niku ngangge tata tertib utawa ngangge aturan. Atine kula lanjenengan condong kaliyan Gusti Allah, obahe dipun niyati nglampahi penggawe sing bagus, ampun ngantos kangge maksiat. Wa sallallahu muga-muga paring tambah rahmat takdim sapa Allah Gusti Allah. Paring tambah rahmat takdim ngalasani dina ing atase Gusti kita rupane Muhammadin Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ala alihi lan rahmat takdim muga tetep ing atase pira-pira kaluargane Kanjeng Nabi Muhammad sahbihi lan rahmat takdim muga tetep ing atase sahabate Kanjeng Nabi Muhammad. Wasallama lan muga-muga paring tambahi keslametan sapa Gusti Allah ing atase Kanjeng Nabi Muhammad lan ali ashab. Amma ba'du, anapun sawise maca bismillah alhamdulillah. Jur fayaqulu mungko dawuh sapa al-murtaji wong kang ngarepane. Sapa al-murtaji wong kang banget butuhe. Ngarep-arep utawa butuh kufrul musawbi ing den ngapurane pira-pira kangkutan kang bangsa dohir lan batin. Dados ingkang ngangge kitab hikam mukadimah niku mung nyuwun dipun ngapurani kabeh keluputan ingkang bangsa dohir lan batin. Monggo kula lanjenengan dipun tata niate sebab pamit lahir dugisan iki keluputan ingkang bangsa dohiriyah lan batiniyah niku boten kahitung kanahe. Keluputan ingkang bangsa dohiriyah niku nggih kathah kados dene boten gadhahi akhlak kalih tiyang sepuh utawa sering nyatroni keluarga damel boten kepename keluarga. Iki kula lanjenengan kedah dadani perilaku keluputan ingkang bangsa dohiriyah lan batiniyah. Bangsa batiniyah atine kula lanjenengan sering nyelek-nyelekake tiyang sanes, sering nyepeleke tiyang sanes, sering ulihe gampilake perkawis ibadah,
mergo ibadah zaman akhir niku sing dipun tingali nika tiyang oleh ngaji ilmune sapinten iki wilayah kiai. Bismillahirrahmanirrahim. Ngarep-ngarep ghufrul musawi ing den ngapunanine pira-pira kaluputan kang bangsa dhahir lan bangsa batin. Rupane al-murtaji ghufrul musawi kuwi mau Abdullahi Syekh Abdullah bin Hijazin Syekh Abdullah kang dadi putra jalure Syekh Hijaz. Al-Khalwati kang bangsa Khalwati Torekowe. Dados tiyang niki sampun torekoh ingkang bangsa Khalwati. Torekoh bangsa Khalwati niku umum sakniki dados torekoh Samaniyah, wonten torekoh Qadiriyah, wonten Qadiriyah Narsabandiyah, wonten torekoh Sadiriyah. Iki torekoh kang bangsa Khalwati. Al-Mashhuru tur kang den masyhurake. Torekoh Khalwati uli masyhur kuwi mau bisyartawihi kelawan Syekh Sartawi, kelawan jeneng Syekh Sartawi. Hazal tawa hadiri utawi kilah anggit kang mertelakake torekoh Khalwati kang masyhur kelawan jeneng Syekh Sartawi. Iku taqyidun pira-pira sesambungan. Sifatul taqyid latifatun kang lembut. Sifatul taqyid latifatun kang lembut apa taqyid. Taqyid kang lembut kuwi mau ngalah hukmil alifi netepi ngatasé hukume wong kang ahli makrifat kabeh. Dadi iki wonten ngalah hikamil alifi netepi ngatasé kitab hikame wong kang ahli makrifat ing Gusti Allah. Iki Kyai kula leparos ngalah hukmil alifi lan ngalah hikamil alifi. Sami-sami nek ngalah hukmil alifi kula lan jenengan ken anut tata tertib aturane hukume wong kang ahli makrifat. Ahli makrifat billahi ing Gusti Allah. Rupane wong kang ahli makrifat ing Gusti Allah kuwi mau sayyidi bendoro ingsun. Rupane Sayyidi Ahmad Dabni Atha'illahi Syekh Ahmad kang dadi putra jalure Syekh Athaillah. Sifate Syekh Ahmad bin Athaillah bima kuddisa kang den sucikake apa sirruhu penggalihe Syekh Ahmad bin Athaillah. Dados Syekh Ahmad bin Athaillah niku awit lahir penggalihe sampun dipun sucikake dhateng Gusti Allah. Niki khawasul khawas tiyang ingkang boten dosa walaupun nglampahi maksiat. Sebab awit alim niku sampun dipun sucikake atine lan dipun jagi saking nglampahi maksiat. Niku tiyang ingkang khawasul khawas dipun jagi boten berbuat maksiat. Kados dene Syekh Abdul Qadir iki ingkang Amerika gelare tiyang ingkang alim makrifat dhateng Gusti Allah. Nek kula lan jenengan kersa nderek aturane tata cara ibadahe mu'alif kitab hikam Syekh Ahmad Ibnu Athaillah As-Sakandari. Aku yakin gesangipun kula lan pejahipun kula panjenengan netepi husnul khotimah. Allahumma amin. Syekh Ahmad Ibnu Athaillah kuwi mau wong kang den sucikake. Yo bener Syekh Ahmad Ibnu Athaillah kuwi mau wong kang den sucikake penggalihe saking nafsu hawan hayawaniyah utawa saking penggawe maksiat wakas duhu tetapi utawi ule nejo Syekh Ahmad Ibnu Athaillah ing sirru biha kelawan tabi
nanti fi khalibil ing dalem kaprah-kaprahe iku khitabul muridina dawuhi pira-pira murid iku khitabul bismillahirrahmanirrahim fi khalibil ing dalem kaprah-kaprahe iku khitabul muridina dawuhi pira-pira murid kabeh. Sifate murid as-shadiqina kang padha temen kabeh. Wa taraqqihim lan tingkatake sapa Syekh Ahmad Ibnu Athaillah ing muridin. Tetes oleh karang hikam iku mung pengin jamaahe utawa muridin iku gadhahi derajat kang luhur. Tegese saged makrifat dhateng Gusti Allah, saged tukul imane ngertos Gusti Allah tur slamet dunya akhirat. Tingkae bismillahirrahmanirrahim wa tarqihim lan ningkatake sapa Syekh Ahmad Ibnu Athaillah ing muridin. Ningkatake ulama qaumil irfani maring pira-pira makome derajat makrifat. Iki murid kabeh mung pengen ngerti makrifat dhateng Gusti Allah supados bener oleh ibadah, oleh iman dhateng Gusti Allah boten geser. Gurune ahli makrifat, murid nggih dadosake ahli makrifat boten geser iman. Yurfa yang bagi mongko sayukya lan akadhe ingsun Syekh Ahmad Ibnu Athaillah apa anak surah ing yen to ringkes sapa ingsun ringkes kala bayani maksudihi ngatasé mertelake sejone Syekh Ahmad Ibnu Athaillah uli mertelake sejo ki mau bi hasabil imkani lawan milang-milang pira-pira perkara kang kongang. Dadi sing angel ditemu kiyaine kok orang ibadah, kok ora ketemu salate iku perkara sing kongang teng mriki mangke dipun jelasake. Gurune ahli makrifat, ahli hakikat kok haliyae jarang salat, jarang ibadah iki mangke dipun jelasake wonten dawuh salajengipun. Dados tiyang ingkang ahli makrifat iki kedah ngertos iki cerita sakedhik makalah kesebat wonten tafsir Sawi. Iblis niku gelaripun iblis niku inna iblisla al-la'in kana basinul jannah. Dadi iblis niku dados penjaga swarga dangune arba'ina alfasanatin 40.000 tahun. Jadi kalau lan panjenengan kedah memahami yang iblis niku dados penjaga surga dangune niku 40.000 tahun. Ing mongko kula lanjenengan dereng ngertos ambune swarga kados apa. Dan iblis 40.000 tahun dados penjaga surga. Wa wa'dul malaikati lan dadi penasehate para malaikat Yusrina alfasanatin 20.000 tahun. Iblis dados penasehati malaikat itu damai 20.000 tahun, termasuk menasehati malaikat Jibril, Israfil, Mikail, sak piturute. Iki 20 tahun. Wasayyidil kalbiyina lan dadi bolone malaikat kalubiyin damai salasina alfasanatin 30.000 tahun. Malaikat kalubiyin 30.000 tahun. Dadi koncone wasayyidir ruhaniyin lan dadi penasehate malaikat ruhaniyin alfasanatin damai 1.000 tahun. Iki penasehate malaikat kalubiyin 30.000 tahun. Penasehate malaikat rohaniyin 1.000 tahun. Wa tofalan tawaf sapa iblis kaulal asri ing dalem arah kiwa teneng aras arba'ata
iblis tawaf wonten aras daleme 14.000 tahun. Nah, gelaripun iblis niki ruyat dan menceritakan anak iblisa karena isbuhu fis sama. Wonten alam dunya niku gelaripun al-abid. Wonten langit kaping pindho gelaripun az-zahid. Zahid niku tiyang ingkang boten nate atine senden kaliyan perkara dunya. Langit kaping telu niku al-arif, tiyang ingkang ahli makrifat. Ing mongko kula lan jenengan ngaji kitab hikam niku ajeng kangge makrifate iblis apa makrifate Imam Ibnu Athaillah. Imamnya dipun jelasake. Wa fi rabbihati dados gelaripun iblis wonten langit kang kaping 4 niku al-wali, gelare wali. Lah kula lan jenengan wonten bumi sok-sokan dadi wali. Iblis wonten langit ping 4 gelare wali. Wa fil khamisati wonten langit kaping gangsal gelaripun iblis niku at-taqi, tiyang ingkang ahli takwa. Kula lanjutkan gelar takwa saged boten ngumpuli takwane iblis. Makrifate saged boten ngumpuli makrifate iblis. Iki nek nembe firasat kalah kalian iblis, kesasar kalian makrifate iblis. Wafis sadisati lan ing dalem langit kang kaping 6 gelaripun iblis hazimu al-hazim, ahli perang al-hazim. Wafis sabiati lan ing dalem langit kang kaping 7 gelaripun iblis niku azazil. Azazil wonten langit kaping 7. Wafil lawhil mahfuz ing dalem Loh mahfud gelaripun iblis niku napa iblis niku gelaripun iblis wonten loh mahfud. Tiyang ingkang ngangkang ingkang sombong boten kersa manut kalih dawuhipun Gusti Allah sing sepele niku boten kersa sujud dhateng Nabi Adam. Mergo boten kersa sujud dhateng Nabi Adam dipun gelar gadhah gelar iblis. Kula lan jenengan nek boten kersa salat, boten gelem sujud dhateng Gusti Allah, wis otomatis ketitisan gelaripun iblis wonten Lauhul Mahfuz. Iki ahli ibadah, ahli sujud, ahli makrifat, tur sakit urute ning akhire dados gelar iblis. Bismillahirrahmanirrahim. Min alamatil i'timadi 'alal 'amali. Min alamatil i'timadi ku tetep setengah saking pira-pira tandha tengere wong kang gegeongan. Gegeongan iku artine gandulan utawa tetanggenan. Min alamatil i'timadi ku tetep setengah saking pira-pira tandhane tandha tengere wong kang gegeongan utawa tetanggenan. Gegeongan ngalal ngamali ngatasi ngamale ai ngamalil jawarihi tegese gegeongan ngamal kang bangsa pira-pira gauta. Bayane di gawe ngamal rupane napa buktine napa iki. Bayane min sholawatin nyatane pira-pira ngamal kang bangsa penggawe salat. Wa azkarin lan pira-pira ngamal kang bangsa penggawe eling ing Gusti Allah. Niki kula lan jenengan milih kudu sepakat tergolong tiyang ingkang gelem nglampahi penggawe salat apa boten, tiyang ingkang nglampahi zikir apa boten. Zikir tegese eling ing Gusti Allah. Napa-napane obahe nyambut gawe niku dipunyati eling kaliyan Gusti Allah. Nah, iki ngalamatil i'timadi ngamal. Sing jeneng ngamal niku mungguh Imam Ibnu Athaillah nyatane min sholawatin nyatane pira-pira ngamal kang bangsa penggawe salat.
Bangsa penggawe salat nggih salat fardu, salat wajib, salat sunat lan sapiturute. Salat niku wonten rukuk niku nggih bungkuk dhateng Gusti Allah. Lewat wonten ngarsane tiyang kathah niku kedah bungkuk. Iki nggih setengah saking pira-pira ngamal kang bangsa penggawe salat. Wa azkarin lan pira-pira ngamal kang bangsa eling ing Gusti Allah. Napa prilakune kula obahe kula sing dadosake eling ing Gusti Allah. Dagang, nyupir, macul iku kabeh kudu wujud zikir utawa eling ing Gusti Allah. Ya bener, gegeong ya bener, tandha tengere wong kang gegeongan ing atase ngamal kang bangsa gauta. Ya iku wong kang lakoni ngamal kang bangsa penggawe salat lan zikir, tegese wong kang lakoni penggawe fardu lan sunat. Wal mu'tamidu tapi golongane wong kang gegeongan utawa tetanggenan gegeongan ngalah zalika ngatasi mengkono-mengkono ngapal nglakoni salat lan eling ing Gusti Allah. Iku al-mubadu pira-pira wong kang padha tekun ibadah. Iki wajib kula lanjenengan mboten glayah-glayah. Salat fardu lan sunat iku dijenengi ngamal. Al-mubad sing namine mubad iku pira-pira wong kang padha tekun ibadahe. Oh, tau ibadah ora sing penting atine ning Gusti Allah. Iki nggih mboten saged ngoten niku. Mboten saged estu sing penting eling sing dirembuk atine bersih tok sendel kalian Gusti Allah mboten saged sebab disiplin iki apa ilahku sami disiplin. Al-mubadu pira-pira wong kang padha tekun ibadah utawa wong kang ahli ibadah. Wal muliduna lan pira-pira wong kang ngarepake wusul ing Gusti Allah. Dadi nek kula lanjenengan gelem nglampahi salat, gelem nglampahi penggawe fardu lan sunat, tegese wajib dipun lampahi, sunate dipun lampahi, sedaya sagalane sifat sing nunjukake Gusti Allah demen niku dipun lampahi, gadhahi gelar mubah utawa pira-pira wong kang tekun ibadah, kudu tekun estu. Lah sampunipun tekun dadi muridun wong kang padha ngarep usul ing Gusti Allah. Tanpa lakoni niku ajeng usul kali Gusti Allah medal dalan putih. Dan iki kathah salah paham oleh karena kita pikir salat ora kanggo gawe kira kanggo gawe. Kudu dilampahi kabeh salate sedaya wajibe sunate nembe ngarep usul ing Gusti Allah. Lah niki mongko torekoe prilakune wong torekoh kang bangsa kawati dadosaken ngamal penggawe fardu lan sunat kabeh kudu dilampahi sasampunipun dilampahi ngarep usul ing Gusti Allah. Oleh nglampahi tekun niku tegese mboten saged glayah-glayah ditinggal jare kene-kene salat traweh 23 rakaat cepete karo kinjeng Jakob niku mboten. Tekun rapih sing naminipun waline Gusti Allah niku cerdas uteke, cerdas atine, cerdas prilakune. Al-Fatihah.